pundutanipun gending Loh Jinawi minggaipun Blitar Banyuwangi saking Sekar Madu semangga ingkang kepareng hambuka nuwun. Katur Bapak Ibu grup saking Tresno Budaya kasuwun jengkar saking Sasana Pananggalumang Sono wonten ing Sasana Krida Budaya nuwun dipun aturaken. Nyoto gede sumbare janji sregep tandang gawe anggarap sawai ora suwe bakal ngundo hasil bumi nyoto murang kapi.
nalika rendang banyune cukup gong lelepi sawah dasar gede sombare janji sregep tandang gawe anggarap sawahe ora suwe bakal ngundung sos hasilé ya bumi nyoto murang tapi sekar madu campur sari yuk yuk hey hey Yup. Sumirat kuning sumunan Surya wanci sore ning terminal Blitar kaya-kaya ngontapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi gramat-gramat minyak dalan bus harapan baru lagu alon-alon gumrengengi soro mesin saya kabrungu bantar ngajar riketan pundakmu aku sender atis titis rasaning tias ning sadalan-dalan kowe mung elus-elus rambutku alas mareden kumitir minangka saksine lakonku lan kowe angete rasa tresnamu saya krasa nalika kok aras pipiku ning pundakmu aku sender atis titis rasaning tias ning sadalan-dalan kowe mung elus-elus rambutku alas pereden kumitir minangka saksine lakonku lan kowe angete rasa tresnamu saya krasa nalika kok aras pipiku. Matur king panduwun ingkang tanpa pepindhan Bapak Ibu grup saking Tresno Budaya minangka merupakan juara 2 lomba langen di Caranta Garden Selahung Ponorogo. Luar biasa ini.